Halo dulur, ketemu mana yang beli Mi'un? Ya opo cara nih ngitung hari kerja tapi gak ada hari libur, jadi iki otomatis hari libur itu gak dihitung sing metu hari kerja tok. Ya wis, dimangani bingung langsung ditelok video ini, let's go. Halo, ketemu mana yang beli Mi'un? Wingi ono sing takok rek. Dadi ngene. Lek aku iki lek kerja lek tiap bulan iku mesti gawe ngene iki lho rek, manual tapi ya. Dadi iki update tagihan per hari sales. Ditulisi Friday tanggal 1, Saturday. Dadi iso urut. Asine gampang rek yo. Tekok kene iki yo, jumuk ndek kene, iki sama dengan iki. Ya. Lek wis mari iki sing ndek kene tambah ono 1 koyo ngene tok iki. Gampang, ya kan? Lah tapi sing Sabtu mbek Minggu iku aja sampe metu lek lho. Ya opo ya manual mana akhire ya kan. Saiki ngene, iki awakmu tak gawe contoh kok ngene ya. Iki misale ono tanggal 1 ya bulan 1 tahun 2021. Iki sakjane gampang lek misale ditarik ngene ya adik-adikku ya. Iki langsung urut ya kan. Nah, cuman sing dijaluk formate gak ngene lek, formate ono ngene nih hari dan sebagainya lah kita copy sik, tak gawe contoh ya. Nah, ngene wis. Iki carane opo supaya metu hari ini sing gorong delok videoku custom format sel delok dhisik ning ngene dhuwurku ngono ya. Videone ya. Lah carane opo? Format ya, custom format sel ya, klik kanan iku mau ya. Mari ngono langsung kliken sing iki rek. Nah, ngene lho. Gawe yo DDD, DD, MMM, YYY. Wis di oke. Iki langsung metu rek ngene. Nah, gile ya, delok. Nah, iya kan? Friday 01 Januari 2021 kan ngono ya. Lah, tapi lek iki kan Inggris yo. Ya apa lek Indonesia? Iki ditarik yo padha rek iso langsung urut. Tapi aku kepingin iso Indonesia. Lah lek sing Indonesia iki carane ngene rek, iki kan mek Inggris ya. Inggris. Waduh. Iki Inggris iki rumus sing ngene. Lek Indonesia iki tambah ono ngene iki rek. Yo. S yo ngene iki ya. Lah carane ngene iki. Nah, supaya cepet tak copy ae wis. Tak copy ya. Nah, sing ndek kene iki. Oke yo. Tak format cell custom ya, langsung tak paste ndek kene. Ya. Dadi mek ditambahi dolar 421 terus tanda kotak ngono iku ya. Langsung tak oke. Iki dadi bahasa Indonesia. Iki yo padha rek ditarik langsung urut ngono ya. Lah ya opo lek misale lek sing tak jaluk rek iki Sabtu mbek Minggu iki iso gak ono, iso ilang, dadi hari kerja tok lah. Mangan iki judule work in excel. Waduh keren rek. Ya ya ditulak ya. Nah iki tak praktekno ndek kene yo, iki langsung tak copy rene ya. Lah sing nisor kene mulai hasil engko koyo ngene rek sing dijaluk rek. Ya, sing dijaluk ku Jumat langsung Senin. Dadi Sabtu Minggu itu gak metu, ilang rek. Karena apa? Yo prei kan. Dadi lek iki hari kerja, yo hari kerja tok sing metu ngono maksud e. Carane yo apa? Langsung yo sama dengan yo work day. Nah, dek ini metu rek. Iki lho, ya kan? Nah, workday iki lho, workday.international kurung lah mulai tanggalnya tanggal piro state iku sing dijukuk sing iki ya terus koma mari ngono iki lete jarake hari ini pirang dino kan iki sedino sedino berarti diitung diketik siji mari ngono koma ya iki langsung metu rek mari kaya koma rek ya lek gawe rumus workday iki metu nomor siji iku Saturday mbek Sunday maksudnya iku Sabtu mbek Minggu sing diilangi ya iki ono sandi mbek mondi dan seterusnya lele iki sing dibutuhno kan Sabtu mbek Minggu iku ilang berarti langsung di double click iki metu siji mari ngono di kurung tutup enter. Nah iki formate kok ngene iki dipuas koyo biasa nih rek ya dipuas kayak gini hasilnya mari Jumat langsung Senin iki nggae rumus workday internasional. Wes keren yo. Iki lek di copy meni sore rek yo langsung metu. Nah, iki saiki dicek ya. Coba yo mari Jumat Senin. Yo mari Jumat Senin. Lah iki mari Jumat Senin. Wis. Iku sing dikarepno work
di hari kerja. Lah yo opo lek lek misale nerapno nang ngene, nang ngene sing ngene koyo ngene iki mau, yo gampang lek yo wis kontrol I kena lah koyo ngene misale ngene yo, iki kan kok dikek spasi ya. Dikontrol X mari ngono dipasene ngene, kontrol X ngene. Ya, dan seterusnya lah iki saiki dicoba rek ngono lho ya. Iki dicoba. Lek misale iki tak ganti bulan loro misale. Atau Februari. Lah iki langsung otomatis ganti dhewe sing Jumat ambek sing Sabtu ambek Minggu iku otomatis gak kira metu wis tak jamin gak kira metu golek ono wis ya ngono ya iku sing pertama sing kedua iki ono maneh tak kei contoh rek yo lanjutane sing iku mau dadi iki ono satu contoh project misale project 1 iku dimulai tanggal sakmene misale target iku 10 dino tapi 10 dino hari kerja ya Sabtu Minggu gak dihitung. Nah, carane opo? Padha sing ndek kene. Finishe iku kudune work day ya iki langsung metu. Tanggal mulai niku tanggal start iki, koma target iku 10 dino iki, koma mari ngono siji karena sandi mbek mandi sing kok mau iku rek ya. Langsung di oke, hasilnya koyo ngene iki. Nah, iki dipuas koyo biasane koyo mau iku ya cek padha. Nah, berarti tanggal 1 iku project 10 dino targete tanggal 15 kudu mari. Iki langsung tak lanjut norek yo. Kayak gini. Nah, tak tutupno kabeh. Dadi mari project 1 selesai lanjut project 2. Ngono maksude. Misalnya kita ganti tak kayak target 8 dino, 7 dino, 6 dino, 5 dino, misalnya ngono ya. Nah, iki langsung iso dikopi rek. Seret. Nah, koyo ngene hasilnya. Wis yo. Iki kira-kira penjelasannya project 1 mulai ini tanggal sakmene. Targete dino 10, kudu mari tanggal 15. Lanjut project nomor 2, iku tanggal 15 start, target 8 dino, iku kudu mari tanggal 27 Januari. Ya, iku tanpa dihitung hari libur Sabtu dan Minggu. Ya wis. Kira-kira koyo ngono videone, lek ono sing cek takok-takok di komen. Engko mesti tak jawab. Yuk, suun. Yo iku mau carane ngitung hari kerja. Jadi lek ono sing butuh sing berkaitan ambek ngitung supaya ngilangi hari libur iku gak diitung. Nah, yo apa iku mau yo nek video iku mau ya. Ya wis, terus nonton video. Ojo lali sing durung subscribe rek iki. Waduh, subscriber ku nambah suwe. Gak apa-apa wis dilateni ae ya. Ojo lali iki video sing iki ya. Tapi yo. Sun ya rek.